Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten ingkang prayoga bebatan sepisanan kula nyuwun puji syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa taala awet tansah sampun paringi rahmat sehingga kita saged kumpul teng mriki ingkang sehat wilujeng. Para rawuh ingkang dihormatan, ing jaman globalisasi menika kathah budaya saha Jawi mlebu ing alam kita nanging kados pundi kita saged nlethaturaken budaya Jawa lan budaya positif bangsa Indonesia. Ingkang utama kita mendhang muri-muri nilai luhur kados gotong royong, ada asor, teko slira lan semangat guyub-guyub. Kita para muda kaedah saged pilah lan milih budaya ingkang sae budaya ingkang kadosaken awak dhewe luwih maju lan bermartabat. Contone budaya disiplin, budaya resik, budaya tresna marang sesami, lan budaya sinau lan nuwun. Para rawuh ingkang kinasih, mugi kita kabeh saged nglesarani budaya positif punika wiwit saking urip saben dinten, wiwit saking bab alit kaya ngajeni wong tuwa, ngajeni guru lan bebarengan seiringan. Para rawuh ingkang kinasih, mekaten ingkang saged kula aturaken mugi migunani kita sedaya. Wassalamualaikum